Rusia, Moskow, pusat kuta sajarah. Omah gedong lawas rong lantai. Bangunan kasebut ambruk ing lemah. Sils jendela ing lantai siji ana ing tingkat lemah. Ayon deleng jendela ing lantai loro. Ing lantai siji jendela pada ing jembare nanging luwih cilik ing dhuwur. Katon yen ing jaman kepungkur dhuwure jendela ing loro lantai pada. Dhuwur ing lantai loro luwih dhuwur tinimbang dhuwure lantai siji. Apa sampeyan deleng prabedan, lantai loro dhuwur. Lan lantai siji ukurane setengah. Elinga carane jendela ing lantai siji dihias. Ayon deleng bangunan saka pelataran. Sadurunge ana jendela ing kene. Punika lisiasan ing sadure jendela, pada saka pinggir dalan. Punika bukan jendela. Pada dilebokake nganggo bata lan ditutupi plester. Napa nggawe jendela ing tingkat lemah, banjur lai karo bata. Apa iki rencana jenius arsitek? Sejarawan nerangake manawa omah iki dibangun ing lereng. Mulane, jendela ing sisi kiwa katon ing tingkat lemah. Nanging lantai siji cetak kurang dhuwur. Ing sor lantai siji guna ruang paling kaya gedong bertingkat tetanggan. Omah uga ana ing lereng. Nanging pinggiran kiwa ora dicemplungake ing lemah nganti tekan kusen jendela. Tukang gawe dasar dhuwur normal. Omah gedong lawas ora ana ruang paling ngisor. Sejarawan ngomong sing liwat ake taun omah ambles menyang lemah ing bobot dhewe. Miturut dokumentasi resmi, umur omah saka 200 nganti 250 taun. Bangunan bertingkat iki umure 90 taun. Bobote luwih akeh. Masa sing gede banget orang ngedunake omah nganti setahun. Loro-loro yang sebut ngaring lereng sing pada. Laning jenis lemah sing pada. Nanging bangunan loro lantai cahya kelep menyang lemah nganti tingkat sils jendela. Ya gene iki kedadean.